biasa. Kakak apa? Aku tunggale nung sade. Iya. Ora bakal dapat. Oga. Tenang. Aku mau krungu kowe nangis karo kono kok. Lah kowe nangis. Terus kowe ngomong ngene ya. Malang sapa wae. Sing nemokno cancangan. Cancangan apa? Sang-sangan kuwi kalung. Talung. Umpama sing nemok wedok, Pak Dulur. Bener. Umpama sing nemok lanang, Pak Bojo. Pancen kuwi bener. Gak usah mesti sithik kok dhewe. Kok gak alah dhewe. Apa? Apa sarung lho kok robot ki lho. Aku lah ngomong kok di situ terus. Tak delok. Ulo. Si apa kok nek kono kupang yo nek iki lho. Kok ireng jauh cilik. Sampe ki aja sarung. Oke, jabut aja nang cilik jauh. Lho apa sing dijabut? Ya. Urung kondo kowe malah kondo le, Dik. Aku terus ngomong piye? Dik. Apa kalengmu kaya iki? Acting lho, kuwi gonku lho. Aku emok. Lho ya ditoleke sing duwe aku. Aku nate janji. Janjine. Sing nemok wedok tak dulur. Sing nemok lanang tak bojo. Bener. Aku lanang kok. Yo, Lho. Yo, yang kelana yo nate janji tak bojo. yo goblok aku. Apa goblok? Yo bejo sampean ora bejo ning aku. Sekali-kali ya. Sekali-sekali yo dua kali. Alah, kali kowe, Dik. Kowe kalengmu iku tak temono. Aku tak bojo lho ya. Iya iya kakak. Aku kan bakal janji kok kakak. Janji kalung tak balane kowe. Tampane, Dik. Lep. Ampun sithik. Hah? Apa? Lho, aku yo ambung ah. Kan jaro aku kuwi ya durung oleh kok kakak. Telur. Dadi bojone kok kakak. Ngono. Heeh. Kudu piye? Kudune kakak, lamaran aku ning Medang Kamolan yo kakak. Kaseni lho kakak. Iya. Ada. Ngono. Kakak. Iya, iya, deleng aku. Kowe nang apa to, Dik? Ndel alat lapi. Piye. Yun. Apa? Ndel alat lapi. Ya tengok-tengok sik ah. Kok polamu kaya ngono iku lho. Ati nengok. Iya. Ndel alat lapi yun. Iya. Tobek-tobek kowe. Ya kok sobek. Alah, kowe nek bojo, aku di bojo bakal. Ngono. Iya. Iya. Karo sapa? Karo sapa? Ya kan cawe jono. Lah jenenge sapa? Oi, ora usah diadong golek jodoh. Lah apa? Jodohmu ning kene. Berapa? Iku mau sing sering minggat iki lho. Asli. Kok ngerti? Aku minta jodoh, Bang. Kalau cawe wedok le Nanda. Cawe wedok kuwi kan duwe jeneng. Iya. Jenenge sapa? Jenenge cawe wedok iku Mbak Kasmi sapa Mas jenenge, Mbak? Kasmini. Orang malah sering minggat. Malah sering minggat. Nek gak ngerti jenenge. Mbah. Lah omae. Lah, ndi? Medang kamu lihat kono. Ayo nang kono balik mulih. Terus Kondo mbok. ngomong piye? Ya ngomong arek kowe. Ngomong Sapa piye? kendhe minta kawin.